Sapa? Hah? Ah. Amin, Pak. Ketoke aku ya krungu lho. Iya. Krungu. Kuwi jeneng asline kowe iki budek ning ora gelem ngakoni. Sing omongan jelas iki jenengan. Tuwa cetok kene guyu jelas kabeh kok. Ngono kok. Kowe kuwi sesuk dipreksake. Ayo sing budek ae. Diteske nek ora percaya senengane. Kula iki ora budek. Saya iki. Ah. Apa? Ngapa? Sing jenengan ki lho sing ra Sik, bener. kowe krungu ta kowe dong ta? Ha, Elisa dong ya. Ayu dong ra? Dong, aku Kuwi dang-dong dak wedi kok. ora wae kok ya dong mantu ngono kok. Men kowe iki ora tau dong. Dong ya aku ya dong aku ya krungu. Wis ngaku wae, mula tak siarke semene ben do ngerti nek asline Tatin ki sudah rungon. Wis nyuwun pangapura ya kudu sabar. Ora ya. Wong kandhane ngeyel kowe iki. Jenengan kuwi sing. Jenengan ki. Hah? Wis aku rasa itu nembang. Kok ora sida nembang piye? Isin kowe. Lah rasa isin diakali terus kok. Diakali apa wong kene jak omong tenanan kok diakali. Ora jelas. Anak omong aku ora jelas kuwi ora diakali. Omong aku jelas kok. Ora ya, Mas. Oh iki yo. Nah. Oh, karepmu. Ya ora kena nesu kok ya. Kok nesu? Nganti menggok kok. Kapok ora? Ayo ora kena nesu kok ndur nesu ora. Ngono ki ora kena. Nggih. Engko penonton bengok saka mburi. Bubuk asmara. Nggih to. Tak bingkem ora ngene. Manane ya cetek. Ki guyang-guyu terus. Syukur we. Di bapake mau, ha?